sing tak arep-arep kepinteramu ngucap mono cundukna kelawan pakartimu. Nggih, kula sagah. Kowe bisa sumpah? Nggih, sumpah. Sumpah ngopo? Kula badhe netepi sedaya ingkang dados ucap kula kala wau. Bagus, yen ngono aku lengser ke prabon, kowe dadi ratu Ngastina. Topat. Katone kowe dudu wong Tasikmadu. Ayo ngaku kowe sapa? Mripat ngloro ora ndedolo aku tetelo dudu wong Tasikmadu. Nangake aku srayaning Ratu Tasikmadu. Aku Raden Permadi ya Harjuna. Kowe sapa? Sasra Hadimurti. Ayo kon mrene. Ratu Tasikmadu tak bondo tangane tak srimpung sikile. Kudu masrahke anake wadon Murdaningsih. Keparat murang tata. Enggal kukuten gendera Candrageni. Kowe bisa mboyong Dewi Murdaningsih nanging langka ana bathanging Permadi. Piye? Aja dol gendong maju sejangkah. Marganing patimu ning tanganku iki. Dadi kota praja ya terus iya wah sumben rene wong karek was-wis wah tur ya Mayangkara ya iso kok Hai. Hai. Wah, edian. Wah. Wah. Hai. Hai. Wah. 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 Yeah. Nek kira-kira pahitane cupet niku ampun sok nantangi wong. Kemaken sampean. Kemaki. Kowe sapa? Rupamu kaya jerapah. Jerapah apa?
Omong kemaki. Giri lusi jan motan kena kinira. Darah kuwi klemak-klemek ngono kene nek temandang gawe ora anyep. Klemak-klemek. Halo bawa. Aja meneh kok karo ndaraku Ndara Permadi kuwi karo bature sing sok nggo jagan kongkonan. Wis sapa? Petuk Wijaya. Petuk Wijaya. Jenglong Jaya. Jenglong Jaya, Runggung Jiwan. Runggung Jiwan, loro mertanggung siji Gedawan. Loro mertanggung siji Gedawan. Rumangsane alias Wahono. Wong edan layak jaga kongkonan. Nah, wong iki kudu nganggo teori. Tok ngono, wok. Rampal untumu kesikut ngene iki. Aku nek wis pencak ngene iki, sret ngene iki, sikutku maju, wok. Rampal untumu iki tak geret memburi, iki tak jiotoske dadamu dies ngene ya. Kowe mutah getih iki tak geret rene, ya. Tangane mburi lah iki maju ngono maju ngene entuk rokok Ji Samsu wandane ngingetke kantongan aku njaluk rokoke anggepe opo ayo cencang ngono wis to mulih wae mbok kepruki godhol lak ya ora apa-apa to kae kaya diencoki lemut. Mbok kowe plang kaya diencoki lemut. Nah. Saya persilahkan untuk pergi sekarang juga sebelum truk pengangkut datang. Wah, kuwe. Kali ra. Wah, suwe-suwe kok megelke ati. Ayo Dek, kowe arep maneni aku pak aku mung batur. Benjong kerat nyawamu wae. Hai. Wah. Hai. Opa. Hai. Ya. Allah ngono. Aduh. Wah, apa kuwi? Yeah. Sapa gawe keker bisa nggusah dulurku Raja Nerpati 1000 negara panengah Panduraden Permadi iki kongkonane Kakang Duryudana bang satelek mutar ya
Kasona mentang langkap Yolu mapas Kumret swara jantare Wah Nggih kula nedha nrimah ngaturaken ageng ing panuwun ingkang tanpa pepindhan irabet kridanipun Sang Panengah Pandhawa jebul kendhang kabuncang lumajar kapihandhep kathah ingkang sami pejah wonten ing Pancabakah kalebet tetungguling raja Sewu Negari ingkang kepareng badhe ngayunaken atmaja kula Nini Murdaningsih inggih Sang Prabu semanten ugi kula namung darmi anglampahi menggah menapa ingkang kula tindakaken kala wau. Jumbuh ngraos anggen kula namung kepengin tetulung dhateng sesamining agesang. Inggih. Mekaten badhe kula tetepi menapa ingkang dados kabar ingkang sampun sumebar pawarta ing sampun rata ingkang sedaya kala mijil saking ucap kula bilih sinten kewala ingkang saged madhangaken lampaning negari Tasikmadu inggih menika ingkang menang anampi pasuwitanipun anak kula Nini Murdaningsih Sang Prabu inggih ngaturaken panuwun nduk wonten pangendika dawuh Rama Prabu mangsa bodha rapet raketing paseduluran kang bisa nggonmu mapanake rasanira pribadi marang Sang Panengah Pandhawa. Kawula nuwun inggih ngestaken dawuh paduka monggo Raden kula dherekaken. Glise kang munggal kandha lenggih menika ta caritane wis cecaketan kelawan Sang Permadi lenggih Dewi Murdaningsih atmajaning nalindring Tasikmadu luput ing panarkanira garwa Prameswari salah satunggiling garwa Prameswari Tasikmadu lenggih Dewi Celekutana labet atmajanira ingkang nami Retna Juwita datan sinaketan dening Sang Panengah Pandhawa gela atine tinarka lamun ta Dewi Murdaningsih ingkang dadya pepalang satunggiling wanci ngunos patrem jinaja jajane
pejah Dewi Murdaningsih kacemplungake ning sumur. Nanging tanggap klangenanira Dewi Murdaningsih nenggih Gajah Murdaningkung. Sigran lali Raden Permadi kaingokaken ing tambiling sumur. Dubewus Permana nenggih kunarpa kang agilang-gilang sigra tanggap Raden Permadi tinulungan Dewi Murdaningsih. Sigra ingusadan dening Kiya Lurah Semar Nayantaka Waluya Jati Temah Nirmala. Sukamesem jroning wardaya risang kekalih ga kekanten asta glising kandha. Sesarengan kelawan klangenanira Sang Gajah Murdaningkung kalih prapting negari Astina. Manismu kang uciwat gawe Panwati bisa temen ngerucit hatinipun Kakang wong ayu gagih Rinaya Caketana pun Kakang Panwati. Rara apa kang sinatya upamamu Witning pinudya kuning kang pengawak Anggana Sari Sutyarekta kang Silapindha Kartika Baya Mirah Baya Inten. Ndak remuk dadya kowe wong ayu Panwati gage nyaketa. Taratamtu tak turuti ibarat lumampah tanpa melak neng madyaning dala temah gonceng akencang neng paku lingan
yayah ngenteni sileming palwa gabus kumambanging watu item menyang dasaring samudra. Madi permati tak gagapi rasaku, tak ingar-inger penemuku, parandene meksa ora bisa ngipatake wewayanganing Banowati saka ing pamikiripun Kakang Yodi. Kakang Mas, estunipun waleh-waleh menapa? Nalika semanten kula nampi dawuh paduka parikedah ngupaya bebana badhe dawuh paduka nuringgih. Gajah Seta ingkang asrati wanita. Inggih menika wanita saking negari Tasik Madu. Ingkang naminipun Dewi Murdaningsih lan Gajah Murdaningkung. Kinten kula paduka badhe kasembadan Kakang Prabu. Yudha laruta sanggeng yudha sang guru kula. Yen kang utusa kang Sri Dimas. Nadyan akeh dulur-dulurku Sata Kurawa ingkang padha sembada dodha baune nanging siji wae ora ana ingkang bisa ngenaki atinipun Kakang kejaba mung sira Yai. Permati ya mung kowe kang bakal bisa ngrabekke pun Kakang Dimas. Mula besok ngenteni apa titi mangsa iki uga aku bakal dandan cara penganten sowan marang Praja Mandaraka. Selaku merangsang kumacel rasaning atiku enggal kepengin mondhong Yayi Banowati. Nuringgih kula namung ndederek kepareng paduka Kakang Prabu. Sarta pawa nuting anu sinubagya kamulyan lingga purban ingkang murwing ngrak dene wis kepareng kabar pepadang marang Mandaraka. Duh nggih anak Prabu, kawis tingal jengandika sampun ngagem busana kanalendran. Inggih Paman, esining tekad namung sumengka labet enggal kepengin ngabekti wonten sepadaning Paman Prabu ing Mandaraka. Ciptaning manah gumolong ing sedya
Yayi Banwati badhe kula suwun ngantos menjang kukuting gesang kula. Bayak wijiling sanjata narpating mandara mempeng sarosanyo angubal sanjata kula nuwun sewu kepareng munjuk atur Rama Mandara. Iya Permadi wale-wale menapa kula sampun andhekaken Kakang Prabu Astina inggih labet rening sabut mujudaken kekudangan paduka nuwun inggih Gajah Putih Sati Putri. Mila saking menika Duh Rama Prabu wonten sukalilaning manah paduka tumunten andhaupaken bejo kemayangan kowe Banowati. Nggih Kanjeng Rama kula nyuwun pangestu. Nggih. Nggih anak Prabu, kula wonten dawuh paman. Kula nitipaken getih setetes daging setampel. Balung sak ceklek wujudipun anak kula estri. Mugi-mugi ngantos kaken-kaken ninen-ninen ing benjang sampun ngantos wonten sakara-kara nggih. Ngaturaken genging panuwun. Tumunten titi mangsa menika kula dhawuhaken kinurmatan ungling gongso Karaton Mandaraka nggih. Palugon laku ning lekas apa jinarak apa kliru ing patrap Dewi Banowati ingkang wiwit sekawit tansah ambalang liring pringsang panengah Pandhawa nyungkemi padanira Sang Bagus Permadi gupa guragapan Prabu Salya hinggal mondhong ingkang putra linenggahaken satataning panganten sigra tangkep Kang Asta kelawan ingkang putra Sang Jaka Pitana ing Astina gayeng gumarenggeng ingkang samya pirembagan madaning paman dhauping panganten saking nagaring Astina Sang Jaka Pitana miwah Raden Ayu Banowati Sukamarwata sutaning penggalih Sang Prabu Narasoma pahargyan gumarenggeng senggaan rebut wirama keplok imbal ngedasih ingkang samya badaya srimpi ngantya 40 dina 40 bengi suwene.
senadyan sawetara Adikku Permati wonten menapa Kakang Bu menika wancinipun awulan madu sengseming karonsih temanten ninggal paduka Kakang Mbok kalian Kakang Duryudana nanging kenging menapa paduka Kakang Mbok malah medal saking papreman tobat adikku mbaya si adik kang bisa maca greget osik ing atipun Kakang tobat nggonipun Kakang sesambungan kelawan si adik lak ora mung sedina rong dina nanging wiwit jaman apa-apaken Kakang mbok ayu surti kanthi biyen gajeke si adi uga malah wis nate gegeran karo pun Kakang Todi. Tobat. Mbok ya lelakon sing kaya ngono kuwi dieling-eling, tobat dieling-eling. Mbok inggih sampun jawil. Janggut kula menika nembe kenging dampa. Nek arep ora metu ya didelikke ning metu kok ya kebangetan temen. Aku iki anggere nek wong goleki galeng ngono iki mesti wong mburi iki serik kae. Lambo yo men to, Kang. Halene ya kaya ngono kowe rak ya menjadi saksi hidup to, Kang. Aku saksi hidup. Aku ngerti kok hubungane iki wis suwe kok. Tembung mirip kok wong hubungan iki lho hubungan. Ya kowe ora ngerti kok. Ya kowe ada sesuatu. Iya. Lah wong iki didelok saka glagate mripat apa klowa-klawe ning tangan bareng iki. Wis ngerti iki. Ngono apa ngono iki. Ning ya enek kok wong sing gur nganggo ater-ater ngono iki enak. Ning wis dikencani sing, engko nek anggere aku sing tak kukur kuping tengen kuwi. Berarti piye nek sing dikukur kuping kiwa piye? Lah nek kupingmu loro bosok kabeh. Ya ora enek kok kuping loro bosok kabeh. Tobat. Si Adi tak jaluk jroning keparinge Kakang Joko Pitara Wulan Madu. Wulan madu apa to? Honeymoon. Wong honeymoon kok ngejak adine. Adine pokon nginjen apa piye? Ya menengo. Si Adi tunggu kemit ana sanjabaning paturanipun Kakang ya Di, nanging nggonmu semende ana ing tembok ing patunggonipun Kakang pener ngisor cendela ya Di, ngisor cendela. Coba kaya ngono ki apa ora jegek jare. Jegek no. Nanging mangke menawi kadenangan kalian para prawira sentana ugi prajurit ingkang tenggo wonten ing kedaton Mandaraka kados pundi Kakang Mbok? Ora di bat-bat ora. Mboyo sing rada moncer dhisik pamikire
Pancen wong ugemi katresnan jati kuwi kudu wani ngrekoso lan kudu gelem wani mirang lan gelem ngapusi. Nanging menawi ketingal, mbuya mestakane si Adi dikudungi sarunge Petruk rak ya kena. Truk, kowe karo aku ki mbok nyewake sarung, Truk. Nyewake sarung. Sarunge kok dhisik. Lah, anggere ning papan kok ngene iki apa-apa payu. Apa-apa dadi dhuwit, Truk. Petruk, mbok kowe aja crigis wae. Kowe ngaliya, Petruk. Sakowe nes. Kowe ngalih ora, Gong? Ora, urung mulih 2 dina kok aku arep ngerti romane piyayi karo romane kere iki padha apa ora. Inggih, menawi mekaten kepareng paduka Kakang mbok kula namung sendika nglampahi. Mestuti dawuh Kang Raka Sang Dyahayu Banowati Sang Permadi amung anut kewala. Parandene wanci tengah ing dalu. Rehning Dewi Banowati arsori nungrum dening Sang Jaka Pitana parandene maksih semaya kewala. Dangu-dangu Risang Prabu Duryudana sare kepati, urung entuk gawe nanging wis sare kepati. Lon-lonan Dyayu Banowati anggere nggeret astane. Ingkang tinindyan dening astaning Kang Raka Nalendra Ngastina. Ing pamrih aja nganti ngalilir lon-lonan lumampah sarwi jinjit-jinjit. Hambukak korining cendela magrit. Mireng swara mangkono Sang Permadi dehem. Dewi Banowati ambalangake Sekar Melati ingkang kinarya cecundhuk mring mestakaning Sang Permadi. Tanggap Sang Permadi ambuka cendela radi wiyar nganglungake pernajane Dewi Banowati. Kawis tinggal sumunar mawa cahya kaya cengkir gading. Tinonton nganti cleguken Sang Permadi nguluidu. Jinunjung bangkeaning Kang Raka Dewi Banowati. Gineret lon-lonan rehning Banowati bawaning wanita pepinjungan lumumpat cendela datan bisa. Rada rasa nggilira nggeret Raden Permadi. Sumilak tapi Dewi Banowati kanton kang wentis kuning. Kuning nemu giring. Saya pamantenging raos Sang Hyang Bagus Permadi. Sigra sinampirake ing pepundhake nengke pernajane Kang Raka Dewi Banowati. Bawane wong gedhe dhuwur lenjang-lenjang kabutan Sang Permadi. Arsa gegeblak. Nanging bawane padha senenge. Amung mak kruntel aning ngisoring godhong sente. Jatri sang kapirang brinanggul kinempit gempit dosang retnaning bawono
Wah, Yayi Banwati. Wanci dudu wancine tak goleki menyang endi kuwi. Malah jebul wis karo Yayi Permadi. Nyuwun pangapunten Koko Prabu, nyuwun pangapunten. Kula menika nadyan sampun dados manten, nanging boten saged ngepataken pakulinan kula. Pakulinan sing ndi? Menawi wanci tengah dalu, hawanipun ungkep lan sumuk kula menika boten ate jenjem menawi tilem. Nanging kena ngopo kowe ninggal pun Kakang tanpa tetaren lan pamit? Boten dados menapa jer, kula jrih menawi mungu anggen paduka sekeca sare. Ngorok sesengguran, wong ngorok sesengguran kok dadak digugah. Nanging kena ngopo kok Permadi? Yahene kok melek. Menika saking dawuhipun Kanjeng Rama Prabu menawi Permadi kedah tungguk kemit supados anggen kula lados kalian paduka Kakang Prabu menika mboten wonten ingkang ganggu damel. Ngono. Inggih Koko Prabu. Ya. Yen pancen mangkono ora dadi apa, Permadi kula wonten dawuh Koko Prabu ya. Nedha nrimo nyatane si Ade ingkang ngrabekake pun Kakang. Tunggunen ya diana njaba. Kaya aja meri kelawan kabejanipun Kakang ya di nuwun inggih nderekaken Kakang Mas. Yayi Banwati Kula wonten dawuh. Ayo ditutuk Kakang nggone awulan madu, Yayi. Monggo kula dherekaken Kakang Prabu.